inggih wonten Jumantoro Garuda Wilmuna. Prisa Raden Samba kaya uninga wujuding singgat betatung. Estri mana arsa tuyu saking Jumantoro teladung marang Raden Samba. Gancang carita gelis kang munggel kawi ngembat gendewa Raden Samba nglepasaken jemparing pajanggane Garuda Wilmuna. Sirna Margalayu kuwanda kunta katipingangin dawah wonten madyaning wulo dumunung ngresanipun Prabu Narakasura. Sing rasa melu menggali terang yen iki ana telik sandipaya kang bakal mitenah marang aku. Nanging dhewe saka pandugaku wis tumeka Sirna Margalayu. Oh iki syukur pindah kisah. Ayo Yayi enggal dibacutake pun kakang kepingin nyawang marang Endeng Kataman bebarengan marang para abdi suwi kula dherekaken Kang Mas Sombo. Kok suwe temen Garuda Wilmuna ingeng tak kongkon durung ana keterangan Guk yung ngatos-atos nayen mboten cara mekaten panjenengan padha karo disepelekake marang Kang Rai Samba mengkono nggih katalika ucap ingeng wonten ngakoso Garuda Wilmuna ini ustatas janggane tumibo ngasai pun isiun prajurit Tresno kaget kadul kawasan. Rogo
kapindho jatine skoro. Tuh, jagat kiwo Bathara Tangga gelut. Wilmuna mati kok tugel gulune iung-iung. Monggo niku genah diutus teng taman niku cetha sing mateni Kang Rai Sambut. Cetha. Nek panjen dasaripun Kang Rai menika ora mani karo panjenengan ora kelakon tega mateni karo Wilmuna niku padha karo jajal panjenengan. Yen manuk iki tak pateni karo kepiye Kakang Narakasura? Wis manuk tipian sing ditresnani dipateni. Garwani digebang. Lah panjenengan menika mangke tanpa duweni gumring kapenggali tetep dianggep mung sak ngisore delamane sumu keparat mati sumu. Tondo katresnanipun Kakang lan Diajeng edi-edining taman sarining kembang meracinani kaya ana pandum ingkang sak benerit pun Kakang kudu urip bebrayan marang Diajeng. Seko prastianipun Kakang mbok iya aja mung ana mercapada upamane tekan pun Kakang Sirna Margalayu kudune Diajeng rak ya tresna marang pun Kakang. Kula labet dipejah. Kula diraken wonten duk wonten ing jaman kelangengan Kang Mas Sambo. Iya. Winane ngono pancen prasetya temenan. Ing atase ana mercapada ngate kan jaman kelangengan to ya. Mbokne. Kelen dereke karo Raden Sombong antuk rewangi sampe momong anak. Ayo karang jenenge wong golek. Pangupa jiwa dereke bendoro mulane kuwi. Ora anakmu sing kok elek to ya. Masih ora. Dinarita Prabu Narakasura kang jumangkah mebet wonten taman. Preso ingkang Rai Sambo kang persasat gandeng asto marang Kang Rai Agnyawati. Jojo banga wingo-wingo pindo tinotok dahono. Wojo krot rawi kumitir wimbo tepung. Tanpo kan nyono-nyono kacandak Kang Rai Sambo kalarak mlebet wono. Kaya tekan kene ngono sinuwun Prabu Narakasura kok kebangeten temen kok awas-awase ngono. Numpak apa ngono lho. Aduh piye mbokne cilik. Aku ora
Sawentala nyawang Kang Masamba Kang Digawa lunga dene Sinuwun Trajudren aturake ngersani Paman Janaka. Arjuna kula Kaka Prabu. Sawise Dimas bisa anyingkirake marang bebaya pun Kakang kepingin bakal paring wejangan marang putramu Samba Wisnubrata mlaju nganti kadaluwarsayo tumuli mlebu nang taman. Inggih monggo kula dherekaken ala garing nyuwun bapakmu modhi dawuhi marang Kaka Prabu supaya nderek. Oh nggih, Kang. Bapak nandi? Turu. Iki ana nang tok kaleman nyambut gawe kok ya turu. Aku ora iso omong to anger maju bengi cono sing turu. Ngegungake dume kancane oke ngono aku dadi ren kemeren ren kemeren ngono. Turu ora kok biayane padha wae ngono. Nang kono kuwi. Sekarang senengane iki cok do ngedir-diri karo gaweane, gaweane iki karo gaweane iki yo ora seneng. Kowe adate cok bengak-bengok gireng bareng nyelentem yo ora gelem gireng. Mane-mane lambene kan kok dobel-dobel omong. Ha temenan. Sampun tilem digugah kon melu. Oh iya mangke kula gugah. Kacarita pelajar Dewi Kenyawati. Ati mlayu-mlayu nangis kenang apa? Piye bocah mban matur menapa wontenipun Raden Ayu? Matur menapa wontenipun? Cuma jan iki ana apa? Kok dadi mlayu-mlayu ngantek padha kedandan kan iki ndur kepiye ngono. Saiki matur sing apik-apik, ana rembug-rembug, ana nalar dinalar. Reng, mbok kowe iki rasane riti wong cacat kelemu ta ora? Demen malah nang disampluk-sampluk reng ora. Karang yang utombo paru-paru kok. Matur sing prasaja ana wae. Nembe kemawon kula menika samya suka parisuka lelangan wonten taman kalian Kang Putra Dimas Samba. Wonten Garuda badhe nglambung saking Jumantara pun lepasi jemparing kontal mboten watawis dangu. Sinuwun Trakasura dumugi Kang Putra Samba dipun larang wonten matianing wana. Minggis-minggis katon lir landhep ing trisu.
kasut banget. Kowe aja nangis. Ora-orane yen nganti sombo bakal diperjaya marang Setijo mengku aku dhewe. Nyumanggaken paman kados pundi kok ora ditututi. Cilik nganti nganyo gedhe materi bulan sobat kendarat gulis jodoh. Ya kan lho.